Oma Boys mepet Surabaya mepet SMP 14 cedek karo Terminal Benowo. Ukurannya 5x11, regane 280 juta. Lho, omahe apik rek ya Boys ngene iki ya. Lah, wis koyo biasae rek ya nang kene oleh pager loster ngene iki wis ana lampu sorote ya. Nah, lingkungannya wis terbentuk sepilno ya. Nah, lingkungannya wis akeh rek ya. Nah, terus iki karpote rek yo, ombo mobil sembarang isok mlebu. Mobil koyo Avanza, Innova masuk lah. Passate delon tali air wis ono lampu sorote kanan kiri, boys yo. Nah, terus nang kene iki ono ruang tamu outdoor lho. Ruang tamu outdoor. Cara ngono sampean lek duwe tamu wis gak usah digawa mlebu ning jero ben kekayaanmu gak direni kancane yo. Kusene wis almini anti rayap. Lho, ruang keluarga super gede rek yo. Kene lagi nyeluk wong RT rong RT. Lho, plafone wis drop ceiling, lampu hiase boys rek yo. Terus nang kono iku ono kok cendela permanen rek. Dadi omah iki pencahayaane apik rek yo. Wis gak atik nguripi lampu menghemat listrik jare arek saiki yo. Wis, kamare ono loro jejer. Lah iki kamar pertama nggo iki kiwir. Ah, ngono iku ya rek yo. Pangga iso kena gaya-gaya opo ae yo. Kuda-kuda liar, cicak-cicak di dinding merdeka yo. Wis engko sampean karep kono gordene tok ben ra diintip tanggane yo. Nah, terus nang tengah-tengah iki ono kamar mandi mewah super gede kena diadus wong 35. Wis tak keramik full, klosete duduk yo. Ada sabun ready, engko shower yo ready rek yo. Nah, terus nang kene iki kamar kedua e. Kamar kedua wis hampir padha yo karo kamar pertama. Apik yo wis ono cendela yo. Nah, anti pengap rek maksudnya lah terus nang kene iki ono dapur lah dapur enak rek yo wis privacy yo kene nggone kompor Magicom wastafel cara ngono sampean masak ambek tiktokan joget-joget nang kene sik pangga iso rek yo soalnya privacy lah terus nang kene iki ono area laundry room. Nah, laundry room, home service, area cuci jemur cari area-area. Itu soalnya nang ndukur iku ono fiber rek yo. Panas kepanasan udan gak ngarah udanan. Oma iki lokasine ndek Desa Banyurip, Pakal Beji PDAM, mepet SMP 14, regane murah. 5x11 cuma 280 juta, masih bisa nego ndek lokasi rek yo. Info detail atau mau tanya-tanya survei lokasi wis gak usah izin, gak usah sungkan langsung japri via WA. Kita melayani dengan sepenuh hati, Anda puas, kami lemas.